pramu langit lan prajurit saka negara Ngastina dadi sawiji. Yen mangsa kala iki nggonku munggah singgih negara Ngamarta entuk gawe pesengguni. Waduh, matur sembah nuwun. Rikala semono jenenge sun diutus kan Sinten Prabu Duryudana kinen nyidra pusaka Jamus Klima Sada. Samengko aku wis bisa nyidra pusaka Jamus Klima Sada mestine wae. Sing didakwa Ratu Ndarawati sabab apa jenenge sun wujud nata Ndarawati Prabu Kresna. Mlateng saka kowe sengguni. Supaya lakuku ora konangan karo prajurit saka negara Ngamarta dene aku bakal wujud pandhita maneh sengguni. Tumingal Prang campo samyo ngadali Letan reti leteng kota Sahyang kok makuncang nidi Bencang sangat cimicil latinyo ngadali kuwus Prasta Suramilaka kaya putra sing ragil pasti jangga dan kanyo mangana kaya kuning wonten dawuh wong Pandhawa serangan winingane kelawan jenenge sun mateng saka kuwi gandeng pusaka wis ana tanganku mapakno prajurit saka negara Ngamarta dene aku bakal nasak jroning alas supaya aku ora konan prajurit saka negara Ngamarta inggih manik kepareng paduka mekaten kula ngestake dawuh mara gage sengune samiran sengune inggih